dis na Grandlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname. Kekayutam karo kemerdekaan Republik Suriname ongko 46 tahun, Bapak Presiden Sam Toki maringi kaparingan bintang luwe akeh 150 dening warga Suriname sing poto lelabu negara lan bangsa ing wektu sing wis kepungkur. Seremoni tradisional iki digunakake peparengan sadurunge perayaan bab kemerdekaan ana ing pelataran burine Kraton Presiden ana dina Setu tanggal 20 November. Kekayutam karo kemerdekaan Republik Suriname ongko 46 tahun, Bapak Presiden Sam Toki maringi kaparingan bintang luwe akeh 150 dening warga Suriname sing poto lelabu negara lan bangsa ing wektu sing wis kepungkur. Seremoni tradisional iki digunakake peparengan sadurunge perayaan bab kemerdekaan ana ing pelataran burine Kraton Presiden ana dina Setu tanggal 20 November. Stichting Arbeidsmobilisasi en Ontwikkeling SAO iku Departement Songke Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken AWNJ maringi sertifikaat marang 26 murid sing poto lulus ana dina Jemua tanggal 19 November tahun 2021 peparengan Basic Needs Trust Fund Project Mikroondernemerschap voor Mensen met een Beperking. Latihan iku kaya dene komputer hardware module 1 en 2, fietsen reparasi lan basic hydroponics. Kanggo motivasi murid-murid sing poto lulus dimenehi paket kanggo miwiti supaya bisa miwiti dewean. Dis na Grandlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.